Makna hakikat ma'rifatullah. Wahyu katentreman. Wahyu katentreman iku dudu makuta, dudu senjata, lan dudu tanda kekuasaan. Iki wahyu sing paling sepi, nanging paling enjel digayuh. Katentreman batin ing jagat wayang sing oyot. Saka epos kaya Mahabharata lan Ramayana. Tentrem ora tau teka amarga perang menang. Nanging amarga ati wis selaras karo kebenaran. Tentrem dudu ora ana masalah. Katentreman sejati ora ateges urip tanpa badai. Iki kahanan batin sing ora goyah senajan kahanan enjaba owah-owahan. Kaya poros roda sing menang nalika roden muter. Ing marifat iki tanda yen manungsa wis nemokake pusat kesadarane. Ngendaleni dudu nyirnakake hawa nafsu, nesu, wedi, kabeh iku bagian saka manungsa. Wahyu katentreman ora ngilangake, nanging nempatake ing panggonane. Nalika rasa ora maneh dadi raja, batin dadi lapang. Selaras karo kersaning Gusti, ma'rifatullah iku proses ngerti lan nrima yen kabeh lumaku miturut hukum ilahi. Katentreman muncul nalika perlawanan batin sirna. Dudu pasrah sing lemes, nanging pasrah sing sadar lan tangguh. Wahyu sing ora rame. Beda karo wahyu kekuasaan. Katentreman asring teka tanpa gemuruh. Duweke kaya mun esuk, alus, nanging maringi seger. Wong sing nampa wahyu iki ora tansah katon paling kuat, nanging paling stabil, ringkesan. Wahyu katentreman iku pratanda yen perang batin wis ora maneh nguasani jiwa. Ati dadi papan sing bening, lan saka bening kui kauruh sejati sumunar. Ana pola menarik ing urip. Manungsa kerep mu bertentrem liwat kontrol marang enjaba, nanging lakon batin nuduhak kosok baline. Tentrem teka nalika kontrol marang ego wiwit dilepas. Ing titik kui manungsa ora mangurip, nanging eling